Rong ewu ki malah tujuane neng swarga. Lha kok iso? Walah nek sing atusane won kadang-kadang malah neng neraka. Weh, lha yo. Kok iso lho? Swargane gedhe yo. Ngoten lho, Pak. Kok ora percaya to? Buktine napa? Neng warung-warungan neng kotak amal ke isine mung 2000-an. Oh. Ora ono. Kuwi sing neng swarga yo. Swarga ora neng atusan ora. Neng gua jan mletik bapak yo. Tek tunggale rek dres. Jan nganti apal isine. Nyempon. Nyempon aku mumpung Bapak Rene tak nyanyi karo koncoku iku suwe banget ora ora dolan nang pendopo Pak. Nggih, isi eling Mbak Endah Saraswati. Mbak Endah. Heeh. Oh, sing ndi ya? Mbak Endah. Panjenengan sing biyen kae lho, sing biyen putu. Sing biyen sering melu latihan kanca-kanca biyen. Ning kang menika lho Kang. Oh, iya iya ora ngajo ya aja kaya mbahmu wedok. Ya wis ya wis. Tak kancanane karo goreone kanca-kanca ya Pak. Ya ya nggih. Yo kanca-kanca monggo musiknya. Assalamualaikum. Bye.
tu ledik aku nggondol pemean itu tidak betul dik cuma kebetulan ono mano aku tu ledik aku nggondol pemean itu tidak betul dik cuma percobaan.